luwih ngati-ati. Stres. Ayake ngono nek tembung saiki. Aku gumun karo bocah-bocah jaman saiki. Apa-apa sing dijokake kok anggone ngambek, mutung lan nekat. Mongko perkarane durung cetha. Klebu pasien anyar priya sing tak rumat ing bangsal kenanga 3 dina iki. Piyambake nekat badhe nglalu suster. Ngebut dhateng margi ageng. Lajeng srempetan kalian bis. Kandhane ibune pasien mau nalika aku ngganti perban ing sirahe. Lajeng perkawisipun menapa, Bu? Mboten ngertos, Sus. Terose anak kula niku bibar regejekan kali pacare. Pacare lajeng kesah dhateng Jakarta. Empun seminggu niki mboten mlebet kuliah. Atiku ayem. Bareng dokter ngendika yen pasienku iku mung putung sikile karo babak bundas kulite. Organ jerone isih wutuh. Aku yakin yen gipse wis dibuka, dheweke wis enggal pulih. Nalika durung seminggu ning rumah sakit, dheweke angel mangan. Kepeksane kudu tak dulang kanthi telaten. Yen adus cukup tak elap nganggo anduk teles. Sajake atine priya kuwi lagi koming. Ketitik turune ora jenak lan asring nglindur kanthi nyebut-nyebut ning rom. Ning rom, ning rom. Mbok menawa ning rom kuwi pacare. Ganep 10 dina kesadarane wis pulih sakwutuhe. Ning ya kuwi, dheweke malih manja gelem mangan ning kudu tak dulang. Kanca-kanca suster pating clebung anggone nggojloki aku. Dina, tamtama pasienmu kae wis semester akhir lho, jurusan hukum. Sok nek lulus dadi pengacara akeh duwite. Ah, yo embuh. Wangsulanku karo nglungani. Hampir tahun baru, pacar baru nih ye. Ngono panggodane kanca-kanca yen aku rampung ngrumat tomo. Aku klincutan karo agi-agi nyingkrih. Nanging sing cetha ing atiku wiwit ketukulan rasa seneng yen cecedhakan karo Tomo. Apa iki sing diarani witing tresna jalaran saka kulino? Ujare kanca-kanca suster yen aku durung ketok, tamtama ajeg nakokake. Mana Mbak Dina? Saiki Tomo wis ajar mlaku, nanging njaluk tak lawani. Aku ya ora nolak. Wong ngrumat pasien mono rak mujudake tugas utamaku ing rumah sakit iki. Babar pisan aku rawani takon apa-apa ngenani pangrasane Tomo. Kejaba mung ndedonga jroning ati supaya dheweke enggal pinaringan sehat lan bisa kuliah maneh. Dene bab-bab liyane tak pasrahake ana ngersane Gusti Kang Maha Wenang. Nalika anggonku nglawani lakune tekan sak ngisoring wit alamanda kang ngrembuyung godhonge, Tomo ngajak leren lungguh ing bangku taman. Karo mapan lungguh dheweke kandha. Dedina, matur nuwun, dene sliramu wis kersa ngrumat aku kanthi gemati.
Nganti saiki aku wis wiwit bisa mlaku. Awakku wis pulih waras. Mung kari ngenteni kapan gips iki dibuka. Aku mangsuli gedhekake atine. Sabar Mas Tomo, sedhela maneh jenengan rak wis bisa kuliah maneh. Mula sok rak rasah seneng ngebut. Luwih-luwih yen penggalihe lagi mangkel utawa nalare lagi peteng. Mundhak gampang cilaka. Jeneh pacarku kuwi ngregetake lho, Dik. Mung omong-omongan ora gathuk wae njur nesu. Malah semparet mulih ning Jakarta tanpa pamit. Apa pacare Mas Tomo asmane Ningrum? Bener, Dik. Sliramu kok ngerti? Merga ge jenengan durung sadar tenan kae yen sare kerep nglindur undang-undang Ningrum, Ningrum. Ngono. Wah, aku jan ora sadar tenan, Dik. Mbuh, dheweke ngerti ora yen aku kacilakan. Mestine rak ana kanca-kancamu sing ngandani to, Mas? Yo muga-muga wae, Dik. Ning yen mengko aku cacat, njur dheweke emoh karo aku, apa Dik Dina kersa genteni dadi pacarku? Dadaku nratap krungu tembunge Tomo. Deg-degan ning uga bungah lan bingung. Bingungku kepriye olehku arep wangsulan. Piye Dik Dina? Sago ora? Aku keperanan banget karo tandang-tandukmu, solah bawamu lan sikepmu sing sarwa prasaja, setiti lan ngati-ati. Aku bisa ngrasakake nalika mbok dulang, mbok dusi, lan caramu menehi obat kanthi sugesti sing marakake aku ayem lan gelis mari. Mula wangsulana pitakonku, Dik. Mas Tomo, panjenengan kok pesimis? Kok mesthekake yen cacat? Dokter kuwi pinter, Mas. Tur sing nangani panjenengan kuwi dokter ahli. Mas Tomo kudu mantep lan percaya. Iya, Dik. Aku ya mantep lan percaya. Ning umpama aku mengko deglok utawa pincang, piye nek Ningrum mlayu? Mas, aja kesusu duweni rasa samar. Sebab tresna sejati kuwi bisa ngalahake sakabehe. Yen Ningrum tresna tenan karo panjenengan, mbok dikaya ngapa kahananmu, dheweke bakal tetep tresna. Dik Dina, apa tembung-tembungmu kuwi kanggo nampik pratelanku? Apa merga sliramu wis duwe pacar? Loh, kok njur ngomong ngono to, Mas? Aku kuwi matur apa anane. Saiki rasah menggali werna-werna. Ndonga wae sing akeh bendang mari. Terus terang Mas Tomo, aku durung duwe pacar lan yo durung tau pacaran. Gandeng wis rada suwe anggonku ngetutake Tomo anggone ajar mlaku, mula aku njur ngajak bali mlebu bangsal kanthi pawadan sedhela maneh wis wayahe dokter kontrol. Tomo mung manut wae. Mung nalika njaluk dilawani, olehe gandeng anggone cekelan awakku kenceng banget. Karo ngawasake lan mesem sing ngemu teges. Atiku lega lan bungah nalika dheweke wis kelair yen tresna marang aku. Wiwit ana pratelane Tomo mau anggonku ngrumat dheweke saya gemati. Kaya-kaya ngrumat kekasihku tenan kae. Sajake Tomo krasa, nyatane saiki saya kendel nyekel-nyekel tanganku. Semono uga ibune. Yen pinuju tilik, panjenengane bola-bali ngucapake panuwun marang aku. Lan pasrah putrane borong anggonku ngrumat. Mongko nek karo kanca-kanca perawat liyane ora ngono.
Yen aku pas ora dines merga prei, ana utusane ibune Tama ngirim pangan lan buah kanggo aku ning asrama. Kanca-kanca saya rame anggone nggojloki. Jarine aku besok mesti dipek mantu. Aku cuek wae, senajan sejatine batinku seneng banget yen besok kelakon dadi mantune ibune Mas Tama. Apa kira-kira iki dedalane anggenku arep oleh jodoh? Aku mung pasrah marang sing gawe urip. Sebab bisaku mung gegadang tekane priya sing tresna marang aku lan aku uga tresna marang dheweke. Puluh aku ditresnani, ning yen atiku ora duwe tresna, ya wenang nolak. Mula iku sing ana ing atiku. Aku tansah mundi ngendikane para sepuh. Bocah wadon kudu sing setiti ngati-ati njaga diri. Ora wangun tinitah wadon adol gendung pamer wani bleding priya sing disenengi. Kuwi jenenge asor, regane dadi murah. Kepara malah dadi tampikane priya. Wektu kuwi dinane Minggu. Sing besuk akeh banget. Aku pinuju nglapusi kancaku sing tugas awan. Sing tak jujuk dhisik dhewe mestine kamare Mas Tama. Aku lagi wae mlebu. Dheweke wis mlengeh ngguyu sajak kalegan. Jaban kamar suarane wong tilik pancen rame. Maklum, wancine jam besuk. Nalika aku lagi menehake obat kanggo Mas Tama, dadak lawang kamar didedel sajak kesusu saka njaba. Wanita lencir kuning rambut sepundak mlebu. Bareng nyawang pasien sing lagi tak ulungi obat, kenya mau sakala melayu nubruk karo nangis. Tembunge groyok. Sepurane yo Mas, aku blas ora ngerti yen Mas Tama kacilakan. Ngertiku lagi wingi dibel dia yen sliramu mondok ana rumah sakit merga srempetan karo bis. Mula aku njur bali ning kos-kosan. Tekaku lagi mau esuk. Mas Tama ngrangkul bangkekane kenya mau banjur kandha marang aku. Dedina, yo iki ning room sing tau tak kandhakake kae. Rum, tepungno, iki Dina sing ngrumat aku saksuwene ana kene kanthi gemati. Ning Rum nyawang aku, terus ngatungake tangan karo kondo. Terima kasih ya, Dek. Sama-sama, Mbak. Kandhaku karo terus metu saka kamare Mas Tama. Gegancangan mlebu menyang kamar mandi pasien. Tekan jero kamar mandi, eluhku ora kena tak bendung. Wiwit awit gedene rasa gelo lan cuwa sing bangeti. Jebul bener kandhaku ning Mas Tama yen tresnane ning Rum tulus tekaning ati. Embuh mengko cacat apa ora, ning dheweke sajak bisa nampa. Aku sing kecelik, wong nyatane atiku wis kecantol. Sing wis kelair nari aku, yen ning Rum ngemohi aku sing dadi gantine. Nganti tutuk kanggonku ngesok tangis ning kamar mandi kono. Bareng beseseke dodo wis krasa longgar, aku metu saka kamar mandi terus bali ning asrama. Tak brukke awakku ning dipan karo bali nangis nglulu. Nangisi nasibku sing kapedotan rasa tresna. Wusana pikiranku tak gelar tak gulung. Ngopo aku kudu sedih? Toh biyen panyuwunku marang Gusti rak mung supaya Mas Tama enggal waras lan bisa bali kuliah maneh. Liyane kuwi aku mung pasrah.
Ngenani pengarep-arepku taun anyar iki bisa entuk pacar, iku rak mung pangento-entoku yen Mas Tomo ditinggal ning Rum. Ning nyatane ning Rum tetep tresno marang Mas Tomo. Dene hadiahku ing taun anyar iki ya mung tetesing loh sing wis tak usap garing kuwi. Aku kudu luwih ngati-ati, tatak lan dadak ngadepi samubarang ing jroning aku makarya.